Yonggar kabeh wae. Kula Ibu. Wah. Kondi babuwa napa? Wonten dawuh pandika Ibu. Wis sawetara anggonmu suwita ana pakuwon saka 5. Saknyatane aku yo mung kepengin moling marang sak sira kabeh. Rehning iki bakal diadani pendadarane putra siswa saka 5. Kepinteran kuwi asale saka ngulir budi lan pamikir. Golek akal partikel temase abot dadi enteng sing adoh dadi cedhak. Banjur kasekten sing angka 2. Kasekten kuwi asale saka tapa brata ingkang tumanjane ya kanggo ngenteng-entengi jejibahaning urip. Kula tindakno kabeh dawuhe Guru Mursi Durna Yonggar. Inggih. Ngastakaken dawuh. Lan kula nyuwun tambahing pangestu Ibu. Wah, babu pundi? Yo, estoke dawuh aku njaluk pangestumu. Inggih. Ngastakaken dawuh Ibu, kula pundi paduka Ibu. Mereka ulama mayune
Lumundur sang rakyana patih nanging Pratya sawega pasur tambur miang suling pepandhen daludak miwa bandira kakandha mawarna warna pindha jala dhyana sri kawuryan Wah, Paman Haryu niki pripun Paman? Niki pendadaran siswa Sukalima sampun ajeng diwiwiti nanging kula nyamaraken dhateng sagotane adi-adi kula para Kurawa awit salaminipun pamulangan Kurawa mboten sami tegen mugen nampi piwucale guru. Wah, hewan leres niku. Niki pendadaran siswa Sukalima sampun ajeng diwiwiti. Kamangka kula niku mboten ate gladen, Man. Ora tau sinau, Man. Terus mengke nek biji kula elek terus ora lulus. Lah iku, Man. Wah, kacau, Man, kacau. Dursasana kuwi meneng dhisik ya, Ngger. Angger Kurupati. Niki mangke ingkang wigatos Kurawa sagete lulus pendadaran to nggih. Nggih. Niku ancas kula. Kurawa ampun ngantos kewirangan nggih. Kula pun tanggap kok nggih. Kakang Durna niku madeg paguron Sukalima niku mapan wonten ing negari Ngastina. Tegesipun nika wonge Kurawa pun ampun kuatos to nggih. Samenika Kurawa sami bidal, sami budal teng pertapan Sukalima, mangke kula tak ndhisiki laku, kula tak nemoni Kakang Durna. Kartomarma, lho wonten dawuh, Man. Budalna para Kurawa ning pertapan Sukalima ya nggih. Nggih, ngestakaken dawuh. Lajeng bidalipun benjang punapa ketang colok lintang sambung ngober budala dina iki nggih Kartomarma nggih ngestakaken dawuh, Man. Saweka siya kebudalan pasar tambur yang bande samya imbalan arompetmu nyamungkong sesautan mereka prajurit sawi kebudalan.
cepat tampil ke muka memberi abah. Sembrak bergerak, sembrak ayo angkat senjata. Maju-maju prajurit ayo pasti menang. Chơi cho đêm ra giờ chi giờ
Ya tahu tiga ni. Oi jai kau dia apa ya? Wah, jangan ibune legen nek iki tenan. Iya. Sing kuning ingkang rawuh. Inggih Kakang Durna. Kula ingkang sumangga sowan nyuwun pangapunten yen ganggu kamardikane Kakang Penemban. Nggih, mboten dados menapa Tepate? Wonten napa Tepate? Kakang Durna, napa siyos ngadani pendadaran saka lima? Nggih, lah siyos. Pripun kersane Adi? Harya. Layan siyos kula mung ajeng nyuwun keterangan. Reh ning cethane Kakang Durna niku urip mulya mubra-mubru mapan ing negari Ngastina. Nadyan kados pundi sampean sampun sami nekseni yen to Kakang Durna niku wonge Kurawa. Nggih napa mboten? Mula tak suwun mulunging penggalihe Kakang Penemban pripun carane supados anak-anak kula sata Kurawa lulus pendadaran. Kakang boten sah panjenengan damel unggul tinimbang Pandhawa. Ya unggul jirite, ya unggul bijine. Cethane ngaten mawon. Bakal saya pinardawa kamulyanipun Kakang Durna wonten negari Ngastina. Pun niku Kakang, mang penggalih Kang. Godhong monyor-monyor prit gantil butute kisa Adi Harya njur kula niki mah nganggep guru sing kados pundi hara. Ayo sakniki oleh-olehe digawa mantuk rokoke iki gula teh iki digawa bali kabeh. Niki asprone niki kula niku pun boten ngrokok Depate. Apa-apa kok digawa rene? Digawa bali maneh. Lah niki wujud katresnan lan setya bektine Kurawa lho Kakang. Ora, Rak. Biar zaman aku kaliren wedon endi ayo. Bareng saiki aku arep ngadani pendadaran kok terus do nggawa gula teh. Arep nyogok aku ta kowe Depate. Lah kene iki tukang sogok arep disogok. Wah. Tur malih ngaten nggih Dik Harya. Pendadaran putra paguron saka lima niki sejatine mung kanggo ndadar.
kanggo ngukur spirata bobot jaba jerone si murid nggone padha ngudi kaprawiran. Dadi Pendeta Durna kudu nindakake adeging guru sejati. Kudu tumindak sing sakmestine, yen iya ya ya, yen ora ya ora. Nek pancen pinter lan becik ya tak luluske. Ora perlu gawa gula teh Pate. Nek pinter tak luluske. Nek elek tenan ya kudu ditandani kabeh. Baleni saka kelas 1 meneh. Wah, lah kejem niku Kakang Durna kejem. Mboten teh Pate. Nek elek ya kudu ditandani kabeh. Ben supaya damugen lan taberi nggone padha sinau. Pendhita Kyaryawan Sitinggo Tumbang Pasewakan tina Surang sorot hitam padan Katon sumunar anawung sumung kumung langkung waktu sasana iku sumarang yang suksma rasa sajiwara Sritingoning Pasewakan Pasewakan tina surang sorot hitam padan Katon sumunar anawung sumung kumung langkung waktu sasana iku sumarang yang suksma rasa sajiwara
ana pendhita kinarya wangsit pindha kombang angajaping dawang susu angin ngendi nggone lawan kaling kangkung wekasan langit jalatri Kadang blek godhog manyor-manyor prit gantil butute kisah lole anak-anakku Punta Sena Permadi Angger Kurupati lan Dursasana lan kabeh wae ora tak bedak-bedake antarane Kurawa lan Pandhawa pancen sira kabeh tak timbali supaya sowan ana ngersanipun Bapa mapan niki ana rembug wigati sing kudu tak andharake marang jeneng sira kabeh. inggih lajeng cumadung dawuh Rama Penemban nggih kados pundi Bapa Pendhita ngene ya Nger lan kabeh wae iki pendadaran siswa Seka 5 wis tumapak wancine sedhela meneh bakal tak ayati mula kabeh wae supaya padha samapta sawega lair lan batinmu nanging tetandingan iki mengko ana pernatane yaiku sepisan pendadaran iki dudu papan memungsuhan sejati nanging iki mung mligi kanggo dadar sepira ta nduduane nggone padha beguru kaping loro sing melu iki mengko ya mung murid Seka 5 liyane murid paguron Seka 5 ora oleh melu kaping 3 diwenangke padha pamer keprigelan, kepinteran, kadigdayan lan ulah gaman. 4 kena gawe lara nanging ora kena gawe pati. Adu karosan mung kudu ijen padha ijen, ora kena kroyokan. Kabeh kudu jujur, ora kena goroh. Ora kena goroh. Kudu jujur. Pitu, nggone tetandingan yen siji wis rumangsa kalah, ora kena diterusake. 8 gaman sing digunakake ora kena dicampuri wisa. Dene sing pungkasan sadurunge padha tanding iki mengko ora kena mendem. Ora kena minum-minuman keras. wah monggo wis tak cepaki oplosan jebul ora oleh wah pahit-pahit Yen sekiranya wis padha cetha ngene padha nampa dawuhku iki mengko tumulinggal padha tindakno ya Ker mambak sang para marta tu pandhita kang wis limpat parama widyang sanyata
kanggo liring kasarjanan. Inggih sampun kados trewaca dawuh timbalanipun Bapak Guru. Yen mekaten kula nyuwun pamit Bapak Premban. Wah. Yo Durna bapakku ngestokke dawuh. Aku njaluk pamit, njaluk pangestu Durna bapakku. Nadyan pun Permadi ugi nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Bapak Premban. Kula inggih nyuwun pamit. Nyuwun pamit Bapak. Anak-anakku kabeh wae. Ingkang padha surtiting ati-ati lan aja padha lali marang kabeh dawuhku ya, Nger. Anak-anakku Kurawa lan Pandhawa. Nalika semono Risang Kartomarma wis angasta jembaring anginceng pepetan manuk ingkang den tangsangake ana ing wit kendhayan. Wauta dupi wis rumaos titi pamawase lumepas kaya kilat parandene panahe bablas tanpa nyinggol pepetan manuk. Lagi gak kepiye to iki nek iki. Wes ginang udah lulus.
Bathara ki wis ora bejaji. Wayahe do sinau malah do micek. Lah. Ya kaya ngene iki entuk-entukane. Nger Kurupati. Monggo Nger, gentos panjenengan sing manah Nger. Langkah Raden Kurupati mentang langkap sinandhangan Warastra. Gya nglepasaken jemparing bantering panah kebat kaya kilat kesit pindha tadhit. Najan tumama ing pepetan manuk warandining mangke, pepetan manuk datane padatan kuntal. Semoga jiwa ing manah Sang Raden Kurupati. Kurupati nadyan kena nanging ora kena jatine lesan. Kena ning kok ora obah. Ora kepiye? Nek kena ning obah wae mesa. Oh, lah iki kena ora obah, Nger. Nuwun sewu, Nger, Nger Kurupati. Panjenengan mboten lulus, Nger.
Akoy. Rawati. Ojo itu. Ayo musuhmu aku re. Mati aku.
Ya, maju meneh. Wah. Oh. Oh. Wah. Aduh. Aduh. Wah. Wah. Mati ini. Wah. Yo. Oh. Wah. Yo, pacuri. Ah, oh boy. Whoa. Yo. Mati. Mati kali. Loh. Wah, mati. Wah. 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 Ah. Wah. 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 Wah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok antang-antang tekan gara-gara ya Ya alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin iki sandang tekan goro-goro. ora ana sing kliwatan to, Truk? Ketoke kok ora ono. Ya wis nek ngono kan alhamdulillah. Ayo Kang Gareng. Bagong kuwi kon ngomong ngapa? Gong kok udute iki ditetek to, Gong. Iki TR oleh udut, Gong. Lah iki wis gawane, Truk. Kayak terus saiki arep ngopo? Ayo wangune nek goro-goro ya nganggo nembang-nembang nganggo lagu-lagu. Ora ketang siji loro. Lah kuwi sing tak tunggu kan mau kuwi lho. Aku ki jan wah. Wah jan wis. Wis jan wah. Yo. Gawe apa arepan? Wah yo sing klasik-klasik sing engko anggere kanca kono sing turu. Nah, kuwi berarti wis sip. Apa arepan, Truk? Uler kambang. Ular kambang? Heeh. Wis sip banget kuwi. Oh ya boleh. Ngono ki ya ora apa-apa kok. Sing nyekar sapa? Mas Reza. Lho. Sinden, ora kancamu. Aduh, kesel aku. Nggih, Mbak Ayu Purwa Lestari. Uler kambang. Pak aku krungu sawer-sawer iki apa ya? Oh, lah sing kakung. Monggo Mbak Ayu. Nggih. Nggih. Ya mas, ya mas,
Sampun Mas. Ora keturun ya aku ki malahan ki. Wah, Jan. Sampun niki, Mbak. Nggih. Nggih. Tur nuwun nggih, Mbak Ayu. Ora krasa ya, Kang. Apane? Iki mau ular kambang. Ah iya ya. Kara request ora? Ah iya ya aku ya sing rada gayeng sithik. Sing rada gayeng sithik. Iki minggir ya. Ora nang kono malah. Wong tuwa dikeplaki. Apa jenenge? Ora ngira. Kowe sip banget kowe pisan. Ora ngira ki sing kepiye? Ya sing ngono kae lho. Ya meng aku meng kepengin wae ora ngira. Piye maksudnya kepengin ora ngira ki kepiye? Tembange iki lho. Ora ngira. Nah, sik nyekar, Mbak. Wah, ya kur. Kira-kira milih kur. Wah, semangat. Nggih, kur mboten apa-napa. Kur niki. Kur. Lah ya kok.
pisan to ngene iki to. Wis jos wis sip banget kene iki. Lah iya. Lah arep ngembang meneh apa ora? Ora. Wis wae. Ditileki Gong, Bapak Gong. Wah ya wis bener. Wis wae lek to tembang-tembangan wis. Lek senang-senang wis. Kalau wis bapak wis karo Ndara Permadi. Wis kaya biasane wis deprok ngono kae nganti jemblong biasane. Ora iya nek ngono kae wis. Tenan nganti dekok-dekok ngene dalane nek wis ngono kae. Lah kepiye? Ayo. Nderekke bapak nderekke Ndara Permadi to. Lah ya wis ayo diderekke Ndara Permadi karo bapak. Ayo ayo. Arjuna esmunya kang kamanungsanira kasrepan tinggaing ungsuh Den ngasuriyin Den nyata ndika Ndara Permadi saged damel bombong cobi nika mangpirsani sing do sami mirsani pendadaran siswa sedaya paningal namung tumuju dhateng Ndara kula nggih Ndara Permadi sami keplok-keplok sami ram sami gumun dhateng tandang kridhanipun Ndara Permadi cukat trampil trengginas kaya nom-nomanku mbiyen den niku ndunduane taberi sinau tegen mugen nggone ngudi ngelmu gatekke piwucale guru ora kaya anak-anak kula ngeyeli pol nek do kon latihan do angel mesti do teko nelat-nelat kamangka latihan ki ngendang le teko keridu
sing ngedram ora tau latihan. Ayo sak mlakune ora apa-apa. Iya Kakang. Kabeh ya saka panjurune Kakang Semar, nadyan mengkene Wasmana Permadi durung rumangsa marem. Isih rumangsa supaing budi cupeting nalar, isih rumangsa kurang. Isih kepengin ngudi undhaking kepinteran kawasisan Kakang Semar. Angler paningkang Sinongwati gawe gelar Nararyombek Susudira Pamok Sang mangrempak Suronggongkoro kita umangsa Giten murid sing sae nggih ngaten niku nadyan pun kasinungan kadigdayan pun duwe keluwihan nanging tetep ngangge ngelmu pari mboten numuk mboten sumongah sesongaran lan anane mung isih kepengin sinau terus. Sae niku sae Den. Iya Kakang. Gandeng iki wis ngaso sawetara. Aku bakal mbacutke pendadaran iki. Pangestune Kakang Semar tak suwun wae. Iya Den. Tansah angudi sareng balaran kono dirama kendang abrasika keproe senggae dadilan pantese bonang datang gosen Sa
Permadi, kowe sapa? Wis ngerti marang aku. Aku bocah saka Pertaperlaya, dene jenengku Surya Putra, ya Suryatmaja. Pancen kepara nyata, aku Permadi Wijanarka. Ana parigawe apa dene kowe wani wanuh ganggu kang lagi padha olah panah ana glanggang kanggo neter pendadaran iki. Permadi mung lagi bisa olah jemparing kaya ngono wae, jenengmu nganti kondangmu mandang. Mongko sejatine yen sing nyawang kuwi aku mung tak kenjepi tak kandhani. Ayo, nek pancen Permadi iki nom-noman sing ampuh tenan, aja mung manuk pepetan. Tegese kuwi mung barang mati sing ditangsangake ana wit. Dalu kaya ana manuk mabur tak panah mesti kena sawangen iki Permadi. Nyoto manuk mabur dipanah. Santai, tenang. Ampun minder Gus, ampun nervous. Tandingi. Yo Petruk. Apa sing iso mung kowe Suryatmaja? Permadi iso mara sawangen iki Suryatmaja. Oh
wae lumrah. Ayo saiki sawangen lehku manah manuk gawe karo Mungkura Permadi. Weruh to kowe manuk tak panah karo Mungkur wae kena. Lah kok dadi mung semono kebisane siswa Pendhita Durna ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Ayo saiki adu katihasan karo Permadi. Tangkep Jaja Kantaran Bau Genti Milang Tatu Suryatmaja. Oh
Jagraka Tugu Sinukarta Tugu wujudan manggon Sinukarta sinungging Jinawi-cawi Lenggih menika Sang Ratu Jimat Dewi Kunti Talibrata Dewi Brita legek jroning tias dupi mulat donya sami Bandayuda risang panengah pangsah kaliyan Suryatmaja jroning batos tuwuh tandha pitakenan labet mulat kekalih Cakaya Jambe sinigar kaya datan siwah sarambut sigra lon-lona nyaketi kang sami Bandayuda dupi wis saged kagating galih mulat sang bagus dinana sang-sangan ngotitikan Surya Sumarot mubyar murub dadya kelingan lelampahan nalika semana jabang bae ingkang wis mijil saking sarirane Dewi Kunti ingkang den wadhahi Gendhaga kabucaling madyaning Benawi kocap dupi cetha pamawase Dewi Kunti saha geter salirane brol kang riwe kaya tangkis dadal emut lamun menika jabang bae Atmat Janira nenggih Sang Surya Putra sumrepet kang pandulu tan kinampah dugi taninggalih temasaya doyong denya jumeneng plak Kapidara Dewi Kunti Tanemut Pradasena Sang Dewi Kunti kocap Raden Bratasena dupi mulat wah Kunti babu kenapa Kunti babuku Kunti kowe kenapa Ibu Bratasena adimu Permadi kon seren gone gelut karo sapa kae Bratasena munduran dhisik tak prepekane bocah nom-noman kae
Mandek, mandek. Melaino semubang Hyang Haruna Kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringgane kara sageter kene tuaning gong leru sing bini panca Nger, aja sinenggo tambuh nyatane aku durung manuh. Kowe kuwi sapa? Lah kok wani sumalana lumebu ana ing paguron Sukalima. Nganti gawe gumun kang padha ndelok. Sapa kowe? Nggih, Sang Resi Durna menawi ndangu dhateng kula, nami kula Surya Putra, ya Suryatmaja. Lare saking Perta Perlaya, kula ngaturaken sungkem pangabekti Peremban. Ya, tak nampa, tak nampa. Kowe sumalana wani mlebu rene sing ngakon sapa? Sing jawab kowe iki sapa? Ora dijawabke ora usah mangkat. Jan. Inggih, saking kekajengan kula piyambak, Bawa Peremban. Kok kendel? Lah kok wani kowe? Inggih saking kaselak nata ling raos manah kula dupi mulat kawagigan para pandolan kura ingkang namung semanten kesagedanipun. Nyatanipun kasuran mengsah kalian kula, mongko kula menika sanes putra paguron Sukalima. Nanging jebul kawagigan kalantipan kasantosan keprigelan saged ngungkuli siswa paduka. Lah kok umuk kowe? Umuk bocah iki. Suratmaja, ngene ya. Ya arep kowe pinter bebasane iso ngikel jagat jaring angin. Arep kowe peng-pengan bebasan ora tedas tapak paluring pandhe sisaning Gurindha. Nanging kowe tak anggap ora menang karo siswa-siswaku. Nyatanipun kula saged nimpang. Menang ki lak rumangsamu. Mergo ngene, murid-murid Sukalima ki ora mung tak wulang dadi wong kang ampuh peng-pengan. Kandel kulite, atos balunge, ora mung cukup kuwi. Nanging sing tak ulangke ya kuwi babagan tata krama unggah ungguh lan subasita. Sing unggul aja banjur ngeles sing kalah. Nanging aja srik lamun diwarai dituturi. Terus sing kalah ya wajib nututi supaya iso padha. Ngono. Ya wong patrape aja gawe cilaka. Ngerti ya Cah Bagus? Siji wong pinter sing isih gelem njaluk panemune liyan kuwi klebu menungsa sing wutuh. Loro, wong pinter sing emoh njaluk panemune liyan kuwi wong sing setengah menungsa. Telu, wong bodho ora gelem takon, ora gelem njaluk panemu kuwi durung menungsa. Mula Resi Durna nek mung tok pameri kadigdayan sing kaya ngono kuwi mau, aku ora nggumun. Aku ora nggumun. Mergo kowe ora duwe cacakan. Ora duwe tata krama, bener. Satriya kuwi kudu sugih lelabuhan kang utama, sugih kadigdayan. Sugih kepinteran nanging tetep kudu andhap asor. Kowe kudu andhap asor. Ora kaya dapurmu kuwi. Lagi pinter sithik wae wis umuk. Wis gleleng, wis kemaki. Ora kena diunggahi. Lah umuk kok karo Durna. Ora ana gunane kowe umuk karo aku. Ora ana gunane Suryatmaja.
atine wis gagat tenjang ayam guru hamalungi pang wetan sumamburat kowe sing jeneng Suryatmaja ya Surya Putra inggih Raden kasinggihan wekaten bocah ngendi kowe kula lare Pertapralaya putranipun Kusir Adirata paduka menika sinten Raden aku Kurupati pambayoning para sata Kurawa kowe saiki arep nendi inggih badhe wangsul wonten ing Pertapralaya rasah ora sah mulih isih yahene kok mulih jagongan karo aku wae Suratwaja wiwit ketok keprigelanmu kaya mau kae aku kok dadi seneng aku dadi kesengsem karo kowe bocah kok baguse kaya ngene nggih kesagedan kula namung semanten Raden ora nyatane kowe bisa menang karo Panengah Pandhawa ateges kowe bocah sing ampuh peng-pengan yo kowe saiki tak rengkuh kowe tak rengkuh dadi geneping para Kurawa aja sumelang kowe melu aku kepenak kowe melu aku sesuk kowe bakal tak dadekke tunggule para prajurit ing Raden Sendika ngesaken dawuh bocah bagus Bratasena lan Permadi anakku murid bocah bagus pon bapa rumangsa bombong bungah lan marem merga nyatane kowe bisa nuruti apa sing dadi kakudanganku lan kowe ya siswa ingkang tuwajuh nggon munggayuh kawruh nanging pigatekno pitungkasipun bapa ya ngger tak kekudang kowe besok dadi pangarep sing bisa diarep-arep dadi pangarsa sing bisa dipercaya aja angkuh mundhak akeh mungsuh aja cidra mundhak ora dipercaya lan aja kendhat nggonmu tansah taberi ngudi ngelmu nek kowe padha sregep taberi nggone ngudi ngelmu kowe sesuk bakal dadi satriya betenging jagat lan tetep dadi siswa ingkang bisa kanggo patuladan Permadilan Bratasena rahayu rahayu rahayu